Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama kula Muhammad Nurul Umam. Beliau kula wonten ing Badan Gandutan lan Jurusan Manggung. Sakniki kula sekolah wonten ing SMK Manggung menit jurusan Teknik dan Pengelolaan Perkebunan. Ing mriki kula ajeng badhe pariwuhaken napa iklan babagan produk. Produk kula yaiku babagan sarimi. Iki salah satu produk kula. Produk iki yaiku sarimi yum-yum saking Ajinomoto. Sarimi iki klebu rasa udang kuah creamy. Kula sarimi iki rasane jan pedes, yo enak, yo kuahe nikmat, rasa udangnya lancar, top banget. Uga damel kabeh kanca mawon monggo kula kersakaken tumbas sarimi yum-yum saking Ajinomoto iki senajan sampun halal nggih rasane sampun enak pedes. Nah, akhirnya udah jadi nih guys. Ini yum-yum rasa rasanya mie yum iku yo gurih ala Thailand ono udane. Ora mung kuwi yo ono kandungan vitamin A, B12, C, lan vitamin B. Semoga kita menawi wonten sing ajeng tumbas sarimi saking Ajinomoto yaiku yum-yum. Menawi wonten